Dene ngisor kan Bu? Saya percaya dene ngisor. Nggih genting karena kan. Genting kat niku. Nang tak milih mriko. Ya mriki menten to nggih. Betul. Biyen kita ngisor niku nggih enten nggih. Nggih omah ngisor niku. Betul. Pun bener enten. Enten aja. Penting kat niku karo sing dhuwur warung niku. Niku tok nggih. Telung gon tok ya. Napa do tutup to, Bu? Do tutup. Mboten. Oh, memang awet bin telun. Oh. Telun gon. Saiki Dewasa satus. Masing sing atus. oh. Pun term. Boten kok tak mriku riyen mawon. Tak riling ngisor mawon. Oke. A few minutes later. Daleme pundi jenengan, Bu? Kula namung Caket. Ibu caket mawon kula. Mulane kula benditen mriki. Oke jam 12 dugi wonten bar masak. Berarti terakhir mengke asar mengke. Dalem Terakhir asar jam 3 niku napa? nggih. Sok-sok nggih jam sekawan sok. Nggih saentene tamu pokoke. Nak mboten enten belas sepi ngoten kula nggih. Pun salah kan niki wis kesel kula ngoten. Nggih. Sedang mabuk. Niki mboten pareng. Nek warung ngajeng niku anu nggih Mbak. Mbak. Jane diparingi lombok loro ngono seger kok. Mboten Tuyan pedes ya. mboten. Enak. Nggih. Kula mriki pun ping kalih niki. Nggih. Tapi pun bangun riyen pun mes tahun biyen. Nggih. Niku ngene omah tingkat niku to. Oh, pun Mbak Eko. Niku oh kan niku hotel Losmen apa? Nggih. Losmen. Ndak nggih enten sing nginep khusus apa?
Mriki ketake tiga nggih, ngene Bu, tempat niku. Inggil niki tingkat kalih pundi? Dhuwur mriki aja, Pak. Napa enten? Nak mriku kadang enten kadang boten. Oh, nggih sing Boten pasti. pas ujung niku nggih. Nggih. Nggih digoleki ngisor Nggih. ngene mah tingkat niku. Boten ada. Boten ada. Mboten apa? Boten ada. Mboten apa. Terus ngoten-ngoten niku. Ah, nggih. Sinten khusus nyanyi tah. Anake sinten? Putrane. Sing sing gadah lesmen niku. Pinter nyanyi. Nyanyi. Tapi mboten Nyanyi. Yang kan beriku. Oh, mrin. Yang sekawan, aman cek enten. Oh, mrien teng ngene niki. Anu ruko-ruko niki. Nggih, jejer ngoten. Tapi sakderenge dibangun. Nggih, jejer. Kok niki kan di corona niki. Oh. Mboten sing enten mbak-mbak. Pas enten diklike niku. Oh, mriku ngdinglik niku. Nggih. Sakniki pun mboten entuk mriku nggih. Jenengan digolek kanca kok piye? Di Sragen. Nggih teng ngene sing tingkat niku. Mboten beri. Oh. Kali atus belum sak. Kilen Pak, bilang beri kok Pak. Oh, Kula naik liwat teng warung mriki, brojol kebon mriku. Oh, medal tembus. niku. Tapi nak ya beda kula medal. Ngandhap. Luar niku. Oh, perapatan niku ngene pertelon niku. Nggih, naik teng mriki namung brojol kebon mriku. Nggih. Ya. Nah, pijet nggih enten, tapi nggih plus niku wau padha pun rada umur. Nggih. Barama nggih. Iku wong lemu, Pak. Oh, lemu. Iki padha mawon, tapi wong riyen nggih wong omah-omah. Oh. Pisah kali bojo. Oh. Wis jenenge mobilnya. Oh, ngoten. Anake pinten? Kali piro sih? Oh, kali. Pun gede-gede. Dereng. Sing cilik TK ya nih. Oh. Kita Lah, anune pun di daleme sedak mriki napa. Lah nek enten sing nggih boten umri. Oh, jenengan mriko riyen ngoten. Boten leti awe mriki. Kula enten mriki lan omah niku ngoten pun teko. Oh, sing teng ngajeng niku waro. Nggih. Oh. Kula bendinten nomor Pak. Nak riyen. Ono apa wonge sing niku enten sing jagongan loro niku? Nggih, lah nggih. Sabar Pak. Lah Nggih. dino jenenge wong golek duit. Ah, nggih. Nek niku nggih penting ngopeni anak. Lho kok ditinggal? Lah nggih mestine wong lanang panggil rapi ya, Pak. Oh, tinggal rap. Nggih, pinten. Waduh. Pun nggih, Bu, bareng. Nggih. Bincang mriki melih. Goleki mbake. Nggih.